tinggal monyetnya matur nuwun nggih. Wah jan. Wah aduh raras ngene ngaturke tembang topeng monyet jan nganyut-anyut. Iki sira panyuwunan akeh banget ana sing ngersake sambel kemangi ana katresnan jati. Ya, waranggono wong ya ana 6. Heeh, wiwit kono kemak Juwariah teng adikku. Anakku si Risa Ristina njur Mbak Raras. Ya, bar Mbak Raras, Mbak Riris. Kakak beradik iki putrane Pak Kuat Hadi Warsono. Oh iya. Terus sandingi meneh ya anakku si Tri Rahayu. Banjur iki sing sampingku iki. Ya. Siswa SMKI. Kelas pinten, Nduk? kelas kalih, Pak. Kelas kalih. Nggih. Wah, jan. Panjenengan mendhet jurusan apa, Nak? Karawitan. Karawitan, belajar sinden. Nggih, Pak. Kepengin dadi bojo dalang? Pripun, Pak? Kepengin sok dadi bojo dalang? Nggih. Nggih piye? Menawi jodone cincin. Oh, ayo. Nek pancen ngono, sampe sekolah SMKI kalau mau mesti saka omah ya wis ancang-ancang ngatur tembang apa ana dadi ati siap. Ngatur tembang apa sing tok senengi nih sapa? Ayo. Monggo arep ngaturke langgam apa boleh. Apa nak ngaturke tembang apa? Gubuk asmara. Gubuk asmara ya. Dibawani sing apik nggih. Ning aja cok sinau ning gubuk lho. Mergo saya kelas 2 SMK itu masih harus belajar nuntut ilmu. Aja manut Jani ngono tambah gedul. Kayak anake Pak Mbo ning ulangane manut ulangane lek katul lek. Ayo nak gubuk asmara kaya ngapa? Ya. Tak rungokne tembange. Sok nek apik suarane tak pek mantu wis to. Nano. Nyingkur. Santai wae, ora mang deg santai wae. Ada anggap apa wae aku iki bapak lho. Asu Dani. Golek kaya siji-siji kaya biyange lho. Wiwitane nyingkar nyingkur. Arek apik iki suarane. Liksam yen ke lelampahan kangkang Mulakno to bocah kok anggar jane seminggu bali kok 2 minggu kek bali. Setengah sasi kek bali. Ayo. Enak, diteraske nak. tresno tulus nadyane ing gubuk asmara. Dok, Mi. Pripun, Pak? Jenengan